Kemarin kula ingkang abdi ing kepatihan. Patih. Ora wis, Gong. Iso wis ora? Antil kowe. Ya wis. Siren ora. Dinggo sesuk meneh. Kok njur karep-arep terus-terusan ora. Ya wis, Truk, tak ra omong. Ha ngono kuwi ra. Anoman iki dasar para nyata Kartomarmu. Ayo, kowe mesti mbelani karo Adipati Basukarno. Ing bakal ku mau wanian judak marang Lenggaing Penemban Kesawa Sidin Kutha Runggu. Aja nganti wong Kurawa napakake sikile ana ing laladan wewengkon Kutha Runggu. Mundak banger bacen asmaning Penemban Kesawa Sidi. Wah, ora-ora ban swaramu keparat. Ora minggat swarep aku. Menehi dalan para sata kura nggon nyingkirake bekas kawang Kesawa Sidi. Kelakone kene margane patimu Singalena Prapting Lalis kuwe Kartomarmu. Thank you.
begal we. Mati gajah elek modal. Jaman Anoman saya tua, saya tua ora saya ringgih ning saya digdaya. Kurawa bubar, bubar. Kula semanggaken Anoman kancane pirang-pirang. Ana manuk, ana ula, ana gajah. Kula semanggaken. Mati kula men. Golek tombo awak kula tatu arang keranjang. Slamet, Man. Kok slamet? Kula maju lek kae ajeng muncul Anoman. Heeh. Jeng metu gajah. Gajah kula tonyo lah apa-apa kula diajar, didak, digading, ditrale. Kula mlayu, Man. Dioyak kalau gajahe. Tak sawang kok gajahe mundur alon-alon, kula wudo. Oh. Wudo terus ngayang. Gajahe kula kula terus batine kok ana gajah cilik traline cendhek. Mundur alon-alon. Yo akal kuwi tegese lengge. Nek mboten ngoten iso modal tenan kula muncul gajah gedine cemono e. Kok gajah yo ora mbatin ya. Gajah cilik kok brengosen ngene. Nek mbatin tak digading dasmu ta. Yo ora ono yo gajah kok blingojen ora. Ngene kok sampeyan iku menawa pikirane sing ola-ola lho. Iya iya. Anak Prabu Basukarno kados pundi nggih? Paman latus minggah. Kula piyambak, Paman. Noman wong kang kaya kowe wani mbubrahke para sata Kurawa nganti sarang tunjang lebut ducung. Nung sang puyang mlaku ning para sata Kurawa. Senggono. Kowe nantang karo Narpati Basukarno. Yen tak ladeni mung gedhawa wirang. Sarto ora wuru mung dedawa wektu. Kang mangkono ora bakal kelakon kasembadan aku iso nyuwun wahyu makutha Rama kelawan Begawan Kesawa Sidi. Ngayem tabut Duryudana lan wis cetha ucape Kesawa Sidi ora bakal maringake wahyu marang Narendra Ngastina. Senggono, aku ora ndek perkara karo kowe. Nang aku duwe perkara karo Kesawa Sidi, Gandeng. Sesembahmu wis ajake ngias karo wong Ngastina. Paripaksa aku kudu negeli Kesawa Sidi tak clorong Kyai Kunto saka kene ora tigas janggane Pendhita Kutha Runggu aja duntan Narpati Basukarno keparat. Karno Nalindra licik jireh getih wedi mati ora ngadepi marang Anoman nanging kowe nglepaske pusakamu Kyai Kunto tok nerake marang Begawan Kesawa Sidi. Dikira aku ora iso nyelametake marang sugenging Pendhita Begawan Kesawa Sidi tak saut senjata Kunto mbuh dadimu kena repati padukan. Thank you.
sinten menapa nggir? Kok jelih-jelih kados lari alit. Waduh, paman mejah kula, paman. Mejah kula. Gesang kula sampun mboten wonten ginanipun. Lho, mangkir miyen to. Panjenengan nglepasaken Kyai Kunto niat badhe merjaya dateng pun Begawan Kesawa Sidi. Kula sumerep lho, nggir. Inggih. Kyai Kunto lumarep kebat kaya kilat kesit pindho tatit sampun kula neraken wonten jangganipun Kesawa Sidi. Nanging mboten nginten jebur Anoman langkung banter lampahipun tinimbang Kyai Kunto. Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Dipun beto paman mongko kula menawi kesaran Kyai Kunto menika sampun mboten gadahi kekiyatan pepes bayu kang tapes. Gesang kula sampun mboten wonten ginanipun bebasan wastra. Lungsep munggo ing sampean. Sarah munggu yang lautan paman kula kedah kados pundi paman. Tindak dateng pundi kuto badhe melampah sak puruk-puruk. Menapi kula mboten pinanggih kan pusaka kula lajeng ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padang. Nggih. Ning sampun ngantos mupus ing pepesten kados mekaten. Kula nuwun sewu lho nggir, Kunto menika pusaka panjenengan mboten badhe ical saking asta panjenengan. Nah nyatanipun dipun rebut dening Anoman. Nggih. Ning rak saged budidaya nyuwun dhateng panguwasaning Gusti supados sak mangke menika Kunto dipun kunduraken wonten sanipun anak Prabu Karna. Nanging ngaten paman. Sak mangke ngaten kemawon, paman matur kundur wonten garing Stina sak kurawanipun. Oh, lajeng kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngawangga menapa dene negari Stina menawi mboten sareng kaliyan Kyai Kunto. Lah anak Prabu Karna badhe tendak dhateng pundi? Kula badhe manjing telenging ngono badhe lampah topo ngantos mangke wonten priyantun ingkang wantun saha sagah ngunduraken Kyai Kunto wonten ngasanipun ingkang putra ing Ngawangga. Oh ngaten nggih, kula nyuwun pamit paman. Ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Anakku wong gagah bisa warna. Ih, wonten timbalane ngadhawu menapa Rama Penemban? Ngantosan dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang putra dene paduka amiji dhateng wiswanipun ingkang putra pun bisa warna. Kulub. Sayekti wis tanggap kelawan sasmita dene dina samengko. Tanpa tinimbalan sira bisa warna sowan ana ing pertapan Candramanik. Ndadekno pangertimu yungkir. Yektine wis sawetara jeneng pun Rama mapan ana ing telenging pertapaning Candramanik nilenggal marang kamuktening Praja Ngalengka. Tumuli sira Atmajaku ingkang dak dawuh supaya gumanti marang keprabaning pun Rama lenggah dampar ana ing negara Ngalengka ya winastan negara ing Singgela. Inggih. Apa ingkang wis pun Rama tindakake nalika pun Rama mangreh sagung para kawula negara ing Ngalengka tresna yungkir tresna kanthi adhedhasar nggunakno watak soma beda dana denda lire aja mbaku marang kapine nadyan wong liyan kebrayan nanging labu tumraping negara paringana ganjaran ingkang sakmurwat nanging nadyan to kulit daging luwe-luwe kuwi kula wargamu dhewe mongko nandhang kaluputan tumraping negara ayiwa kongsi wigih ringa-ringa pinaringana pidendan ingkang sakmurwat kelawan sak bobot apa ingkang wis dilakoni sarta keluputane. Nggih, menapa dawuh paduka Kanjeng Rama badhe kula estokaken Kanjeng Rama dene ingkang sak banjure ngertia kula. Sayekti apa to sababe dene pun Rama miji marang pisuwanira bisa warna? Sabab pustemeka wahyaning mangsa kala titik lungguhan samengko wis ora suwe meneh. Jeneng para nggir anakku bocah bagus bisa warna bakal pepisahan kelawan wong tuwa. Ngertia? Apa ingkang gumelarana ing jagat kuwi sayekti ora ana ingkang langgeng. Apa ingkang dumadi ana ing jagat kuwi sayekti ora bakal dumadi sak teruse. Sabab kabeh mau mesti ana jalaran sarta sranane nggone padha pepisahan.
Inggih, Kanjeng Rama. Mula dina samengko tetepno pangestrimu menungko dadi nalindraning projing Singgelapura. Pun Rama nyuwun pamit. Pun Rama njaluk pamit marang atmajaku Bisawarna. Dina samengko surungen sarana puja sartaning donga tumraping wong atuamu supaya bisa ngambah alam ingkang ndak karepake. Ya kuwi sedo ingkang kanthi sampurna nggir Bisawarna. Ong. Ong. Punapa ta merah ingsun priyatin waspagung mijil. Om. Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo. Om. Rama menemban mboten nginten babar pisan bilih sawanipun ingkang putra wonten ing pertapan Candramanik samangke. Namung badhe nampi dawuh sabda pangandika Paduka Rama pandhemaning kados mekaten. Duh Rama, ingkang putra tasih kepingin nampi pangudangipun Kanjeng Rama. Ingkang putra tasih kepingin nampi wewarah jengandika Rama Panemban. Supados saya kiyat anggen kula minangka dados saka gurunipun negaring Singgela. Mila sampun ngantos Paduka Rama Panemban paring dawuh ingkang mekaten, tumuntun sak mangke monggo Rama kula kanthi lenggah wonten ing negaring Singgela. Bisawarna iku lumonten maring adawuh siji pesthi loro judu telu tibaning wahyu sayekti diasta dening panguwasaning dat kang murweng dat dene pun Rama wis ngerti marang sasmitaning dewa lamun pun Rama wis bakal manjing alam pepati sarta wis rampung kewajibaning pun Rama nggone netepi kewajiban ana ing jagat nggir aja ngungkuli marang panguwasaning para jawata. Aja ngungkuli marang panguwasaning para dewa. Sayekti malah yen miturut pun Rama, sira Bisawarna mestine kudu bombong penggalihe. Kudu bombong atimu sebab sira atmajaku bocah bagus pinaringan wong tuwa ingkang weruh kelawan dalaning pepati. Mongko ora ana siji ing antaraning loro, loro ing antaraning telu. Wong kang pinaringan keluwian kaya dene Kanjeng Rama dene wis weruh marang mongso kala nggone pun Rama bakal sowan marang payonaning Gusti. Tetepno pangestimu Bisawarna. Wis bola-bali tak kandhakake jagat iki satemene mung kanikmataning lahir ingkang padha dirasakake. Wong kang sesrawungan ana ing jagat aja kok sesrawungan selagining wong tuwa kelawan anak. Apa meneh ing antaraning wong lanang karo wong wadon ingkang wis di resmekake minangka dadi garwa sayekti ora bakal iso langgeng gumlarone ing jagat mangsa kalane mesti bakal pepisahan. Mula aja mbok getuni apa ingkang bakal linakonan dening ramamu Gunawan Wibisana malah yen perlu sira besok kudu luwih pono tinimbang wong atuamu sira kudu luwih pinter sira kudu luwih waskita tinimbang bapakmu ing Candramanik iki Bisawarna. Apa mboten dipermangaken kula anguntapaken dhateng tindak Paduka Kanjeng Rama? Wis ora perlu. Bisawarna, pun Rama bisa tata dhewe upacara kinarya srana nggone pun Rama bakal gayuh kasampurnan sing luwih wigati gatekno kahananing Singgelapura. Gatekno kahananing negara Singgelapura. Jejek lan doyonging negara ing Singgela ana ing astaning anakku Bisawarna. Inggih ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama kundura nggih. Bali marang negaramu. Aja mandeg tumuleh nggonira mlaku saka kene tekan negara ing Singgela.
ora usah dadak mbok pikir kanane wong atuamu, yekti mbok dongaake wae supaya bapakmu entuk kaswargan jati. Nyun pamit tambahi pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik bisa warna nun inggih Kanjeng Rama. Dia ngampah seseking dodo parandene Sang Gunawan Wibisana ingkang wis tuwa ndhar gempalaning jagat legiasin ing kawontenan mulat tindhaipun ingkang putra nenggih Sang Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna saya dangu saya ilang saka panengalipun Sang Gunawan Wibisana ing sipta sigra tata-tata alampah semedi angracut Sukmaning Sang Gunawan Wibisana parandening mangke ingkang ajelih-jelih saking katebian wis prapta pertapan Candramanik nenggih Kang Raka satru ing panglebur gongso Raden Kumbakarna mangono pangudas maraning Driya Gunawan ora nyono adiku isih urip Gunawan aku ingkang prapta ing pertapan Candramanik Gunawan Kuto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Sara Maruta Pawana Bana Margana Om, adiku Gunawan, orang ngira babar pisan yen to si adi isih sugeng ana ing jagat Gunawan. Aku kadangmu Gunawan ing kembadan sukma, aku dulurmu tu ing panglebur gongso. Aku sedulur ing panglebur gongso Kumbakarna Gunawan pernah no uripku iki piye Gunawan Satri gumulung mangrempak ing wadya Makiri rek ronanggono magawe gelar sinung jaladri kinarya momong Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tompo gawe gedene ngatiku Sampun dangu anggen paduka lana ngideri jagat estunipun kula sampun kraos namung dereng wonten wanci ingkang prayogi anggen kula badhe ngrawuhaken jengandika Kakang Mas merga saka pokale dulurmu tuwa Kakang Dasamuka nganti tetaunan nggonku mapan ana ing tawang gantungan jebule kono dudu swarga ning papaning sukma ingkang ngenteni dina akhir Gone pinaringan kaludangan sowan ngersaning sing gawe jagat. Mula aku tumuli ninggal tawang gantungan ninggal Kakang Dasamuka golek swarga sejati Gunawan. Nalika semono aku ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Paring dawuh kelawan aku babab sing ngeng kudu ndak sahur nalika aku urip ana ing alam padang kabeh wis ndak ngerteni. Panjenengan aku salah
Panjen aku kleru. Uripku katrem gonku nglakoni tapa broto, tapa nindra nganti pirang-pirang sasi suwene. Ora nate maelu marang negaraku, ora nate maelu marang kahanan kawula ngalengka mongko aku kuwi satriyaning praja. Mula ora aneh yen to peteng dalan ingkang tumuju ana ing kasuwarganku nanging saiki wis katon padhang liripun mergo aku ketemu karo kowe. Lho mangkene piye? Menawi namung pinanggih kaliyan kula kok lajeng ketinggal padhang. Paningalipun Kakang Mas Kumbakarna menika dasaripun menapa? Nawan wonten dawuh. Mergo wonten ngendikaning Begawan Kesawa Sidi sewu jlentrehake apa sababe aku ora entuk kasuwargan. Mergo aku kudu nyaur nalika aku duwe utang ana ing alam padhang sarana aku tumimbal lair meneh ana ing jagat tegese ngemongi marang jagating satriya Gunawan sabdaning Begawan Kesawa Sidi sing ngerti menyang endi aku bakal manggih kasuwarganku mung kowe aja mbok tutup-tutupi mesakno aku kadang mutuwa Kumbakarna Gunawan aku papanno ingkang prayoga Kakang Mas wonten madyaning wana Duryapura dinten sak mangke menika wonten satunggiling satriya ingkang lelana alas Duryapura inggih wondene satriya menika kala wau kekasihipun Raden Werkudara Raden Werkudara mawi busana kampuh poleng Bang Bintulu. Mongko Raden Werkudara menika nuwun sewu ndugal kewarisan tegesipun boten saged basa dhateng sinten kemawon. Ciri gethekipun menawi unggah-ungguh tata krami tan prabeda kan Kakang Mas Kumbakarna. Yo, terus inggih satriya menika kang badhe nglunasi dhateng piutangipun Kakang Mas Rono jeng andika ngomong dhateng Raden Werkudara jaluk pamit kula wan. Pinenggalih wis rampet pakaryaning Sang Gunawan wonten ing alam padhang. Nalika semanten siga ngracut hawa nepsu sekawan cacahe. Ing mijil saking anggening Gunawan Wibisana. Inggih menika hawa nepsu patang werna ingkang warni abang, kuning, ireng lan putih. Medal saking anggening Sang Gunawan Wibisana ndadosaken kaget hawa nepsu sekawan perkawis kula wau. Mangapunten Raden, kenging menapa dene paduka mentala ngracut dhateng hawa nepsu sekawan cacahipun. Kula sak sederek tumunten uwal saking bebandaning jagat paduka Raden. Wonten menapa Raden, penembahan ajeng lepat kula wonten menpundi dene paduka mentala ngracut dhateng ing abdipun hawa nepsu sekawan cacahipun. Kula peningkang warni petak ingkang winastan Sukardo. Kula ingkang warni kuning winastan pun anuraga. Kula ingkang warni abrit kula pun angkara, kula ingkang warni cemeng kula pun ludra. Ingkang sedaya wau sampun mapan wonten ing jiwa raga paduka Raden wiwit jeng andika sampun saged ngulir budi. Miwah saged budidaya saha tumangkaring pikir sampun kelampah. Mriku tumuli kula sampun dilairaken wonten ing badan paduka Raden. Kula ingkang tansah ngaja-ajahi dhateng tumindak ingkang sae, mila mboten aneh menawi warni kula menika wujudipun petak. Kula ingkang tansah ngaja-ajahi jeng andika Raden supados drembuangipun dedahar, mila mboten aneh menawi wujudipun kula menika kuning. Kula ingkang tansah ngaja-ajahi jeng andika penemban tumindak angkara murka budi candala, mila werni kula menika wujudipun abrit. Kula ingkang tumindak tansah nguja hawa nepsu paduka Raden mila mboten nama mokal menawi cemeng warni kula Raden. Putih kuning abang lan ireng. Nggih wonten dawuh.
dina samengko aku wis ora merlokake kelawan nggonmu mapan ana ing raganing Prabu utawa penemban gunan Wibisana. Sebab titiwanci samengko iki aku bakal nggayuh pati ingkang sampurna. Mula aja nganti nyandung nyrimpet lakune gunan Wibisana. Kowe paripaksa ndak kipatake saka bebandaning jagating gunan Wibisana. Goleka dalan bali marang panyonaning Gusti. Dina samengko aku wis ora mbutuhake kelawan sira kabeh. Mergo rasaku kudu menep, aku kudu aja nganti kebondo marang hawa nepsu apa wae. Menawi ngaten Paduka Raden sampun mentolo dateng kula, ora jeneng mentolo. Nang apan kudu kaya ngene lelakoning penemban Gunan Wibisana. Mula kang saka kuwi Sukardo. Sartane Anuraga, Ludra lan Angkara ndak keparangake kuwi ninggalake marang Gunan Wibisana mapan ana ing aras Duryapura. Yen mengko kowe ketemu karo satria ingkang bagus kandhiraken para ponokawan papat cacahe, ya mung satria iki bakal bisa mbalekake asal mula bukamu bali marang mula mulanira. Titi prani manganak hanung paricata. Menawi mekaten lan ana dinten sak mangke kula nyuwun pamit penemban sewang-sewangan lampah lan kula ngaturaken panuwun dene sampun sawetawis pinten-pinten taun ngemong dhateng jagat Paduka penemban. Kula iki nyuwun pamit penemban. Inggih penemban, kula nyuwun pamit penemban, kula nyuwun pamit. Sukardo Anuraga, Angkara lan Ludra sewang-sewangan laku. Ndak suwun pamujimu wae entuk dalan kasuwargan sejati sarta muksa ingkang sampurna. Inggih jeneng antika Raden mugi-mugi saged pinanggih ingkang nitahaken Paduka Raden. Apa bendoro kula, Den? Enten apa sampeyan kok rawuh enten karang kadempel? Nggih, Dara, keparang kula cemadong dawuh. Nggih, Gus, nadyan ingkang putut anggen abdipun Petruk nyadong dawuh. Kemarang kula ingkang abdi ing kepatihan Patih. Mbora wis, Gung. Iso wis ora? Antil kowe. Ya wis. Siren ora. Dinggo sesuk meneh. Kok njur karepe-arep terus-terusan ora. Ya wis, Truk, tak ra omong. Ha ngono kuwi ra. Gagang Semar. Kula, Gus. Nampa sasmitaning jawata. Yen to dina samengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama. Wahyu Makutha Rama uga sinebut pepakem Makutha Rama. Mundine Jawata maring dawuh yen to tumedhaking kanugrahan mau lantaran pandhita ing mangasrama ning Arga Kutharunggu ingkang peparap begawan Kesawa Sidi. Mula kakang ayo derek nolaku jantraning Janaka sowan ngersaning Sang Pinandhita. Jarnoko Nadya ngaut pepadaning Sang Wiku Debya ing Kutharunggu Kakang Semar. Nami kula mekaten monggo Gus kula dherekaken anak mojo ning Kengkeri Kakang Semar kula laku jantra. Nggih monggo Gus kula dherekaken. Pratara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan.
Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuhe lan padha kadang ayuwataya ingatlah jroning aku ning wana Duryapura lha kok dadi iki ana wujuding satra bagus tanpa cacat kuwaya teja pengamat tirta pamujenar kaya kencana sinangling Gus kowe ngaku sapa jenengmu Gus. Lho dicek ngaku prajeka ngendi tetangga? Wah, rumoso sosor basane sing parat. Nang raten aku butuh nang dudu buta berdua kalawaning ratu Gusti aku Degya kala Puspita aranku. Ya aku ing aran Anuraga. Kowe aran Anuraga ya dasar apa nyata. Mriku iki lodra kalawan Angkara kadang-kadangku kabeh. Angkate tak menyang ngendi Den? Yen to tambu kalawan aku Raden Janaka. Raden Janaka. Raden Arjuna, ya Raden Arjuna ngetutake jumangkaing suku krenteking ati. Ora ana bajut kudu bali. Ora ana gawra-wra bali aku wong lumaku ndas buta karo warna janur kuning. Ndak sampar ndak sandung lepo ngebet suku tak pagas turika. Wani ana sang parisane buta, apamu sing tak wedeni. Kacik gedhe dhuwur, kurang gedhe kula mega rang kurang duran canco aldoko legane atiku. Aji Japa Mantra ora ana jamak lumaring satru megru bathange buta Ardhawalika dasar yaksa para sangka babo babar hopo gunjang kancing langit kelap-kelap katon lerekin canging risang mawe gandrung kalau tak saos sabetke merbatan sumyar ku andamu kuenten utawan rawata kati wisraya Ah!
Ku bakal mulosoro lawan nyakso mau sampean ini kurang tanggap. Apa sampean niku mengke perang kali buta ngibarate kaya dene pitung dina niku mboten ajeng wonten telase. Sababe apa? Mboten ajeng kula aturke. Ning mang mesti jemparing pangruwatan ndara. Niku dadi srana padhang margi ing badhe anjuk wonten ing kutha Runggu. Mengguno Kakang Semar nggih pun mang lakoni napa sing kula aturke. Iya Kakang Semar ngestokake dawuh. Kulo koncatan kalian sederek-sederek kulo tiga inggih menika Ponanoraga Ludra kelawan Angkara mugi andadosna ing kawuningan kulo menika sederekipun kadang kulo tiga ingkang sampun wangsul dhateng asal mula-mulanira mugi andadosna ing kawuningan ing mekaten Raden sampun ngantos jengandika amisahaken kulo kalian kadang-kadang kulo aturi amusti wujuding pusaka pangruwatan supados kula ugi saged nusul dhateng kadang-kadang kula wangsul dhateng alam mula-mulanipun ing ngabdipun Sukardo Raden.
Semar. Iki mau wujude apa? Pancen nek digagas niku nek disawang wujuding buta. Mergo niku kedadian saka hawa nepsu ning menungso. Sing bagus kari dhewe niku hawa nepsu menungso ingkang warna putih, ingkang kuning, abang lan ireng niku sing perang karo sampean. Saniki pun bali wonten asal mula bukanira. Mengkono Kakang Semar nggih. Awi dilajengke sowan teng kutha Rumbu ndak. Nanti sak kalumpen, Ndara.